paling ganteng sing gedangan nang Eki. Oke, oke, oke. Kita lacak kebarengan ya. Ini adalah Bapak Guru Samyangdoro. Ini kantor supaya gege. Kape barisan ge. Ayo ayo acap padang nes. Acap padang lambe pun ieu. Eh kanggo bibi Niko, bibi Oro. Nun kula kamplong lahir doyong lan uga perot sing tek jaluk sing kakang pribadimu aja nganggung resula aja nganggung kelelen wis dadi kewajiban kita kadang warasa ya ngemban tugas lan kewajiban kula istirahat rihin Kang Bul. Jareng basane nyelusuri dalan setapak angwiak semak belukar. Manjing alas metu luwung sampai-sampai manjing sejeroning goa. Iki sing dimaksud lan tujuan kabeh para sanghyang. Apa sing dadi tujuan Kakang Bul? Mangga kakek. Ya Dewa Murbaning Jagat Hanutan Manusia Sutri Loka Rasatu ke bumi kelawan langit rai Sawise Langkane kaya dene Rama Guru Samyang Dora Kami ala putus Samyang nanti ketinggal pitik barang babu seakan-akan Rama Guru Samyangdora yang meninggalkan tanpa permisi dan tanpa wara-wara salah apa lah dosa apa kelawan Rama Guru Sinakang iya kau bakal pertanyaan dan kau ragu-ragu kelawan Sinakang Lotong dibalik kakek. Dan kami jajaran anak putus Samyang Guru Telaga. Kang Gono kimai kini sijen tewan dewi adu asuki minangkai si murmati. Memang sok kadang-kadang teringat masa-masa sing wis kula lalui kakek. Ya. Bebarengan lawan Rama Guru Samyang Dora. Nyecep ilmu pangandika pangawruh marang Rama Guru Samyangdora. Ananging pada saat saiki langkane Rama Guru kula leyung-yun gagah. Ya mesti ne rai. Seakan-akan kula korban perasaan rasa tersinggung. Kenging ngapa Rama Guru ninggalaken gunung dalang? Iya ya kan. Sakalakan Rama Guru Samyangdora. Kaya wong jadi beban lan kaya wong jadi masalah. Cuman sing tersayang akan kelawan si Kakang. Lho kenapa para Rama Guru iki ora secara terang-terangan? Iya. Ora secara terbuka kelawan kabeh anak putus sayang Kakang ala ning Gunung Telaga. Mamae ane sing arep sing SE. Mas Ali. Lamun kula ibaratakan kadang merasa yang gagah ibarat perahu di sepengai lautan tanpa jelemudi orang mengenal arah di sing dituju gagah datang isistira lawasa kita di perjalanan ya lamun ora salah kula ninggalaken padepokan Gunung Belaga wis seminggu seminggu lawase Sini jauh kali, ini kok ini arom.
padahal kula sing dadi murid Dora tinggal diam. Lakane ramah guru Sanghyang Dora kula pernah takon ning Kang Atma sing duwe jaran putih, sing pempet-petnya, sing duwe nanang aris. Bokat beruk loyonge ramah guru Sanghyang Dora, tapi kula takone Kang Atma orang beruk. Nah terus sing duwe alas lor, mamai layung. Pernah kula takoni, tapi apa kenyataane gagak? Orang lupai embusan anane ramah guru Sanghyang Dora. Kula rasa putus asa gagak. Lotong, sliramu iki ora kena putus asa aja. Ora kena putus harapan. Maksud Kakang Bul? Rongokaken sing Kakang ngomong. Ingat gunung gelagak sawise ketinggal marang ramah guru Sanghyang Dora. Paribasan yang ngajerit paratan langit ajat paratan jagat sesambate adular kelawan pati rai seakan-akan gurung gelaga ning saat saiki dihambang kehancuran gara-gara langkane ramah guru Sanghyang Dora. Ya justru itu Kakang Bol, artine kanggo cara apa supaya artine gunung gelaga penganut kabeh para sanghyang artinya orang musnah kakak iya langkane ramah guru kudu priben pulang si kakak ngerasa keder aja lan rasa bingung paribasannya kawan perjuangan kabela putus sanghyang seakan-akan nanjak gunung temurun jurang jurang jelodun dan jogi alas rakit dan anjing bingung pikiran si kakak rai tapi apa hasilnya nol besar kakak iya lah gelandang-gelandang suara apa gitu ada suara mana kemana kaya tukang karo tukang karo tukang karo hei suaranya masa iya pengi-pengi anak karo ya iya dunia tapi suaranya bongong ini marilah marilah kita pergi ke sana cari hiburan di malam minggu ini di rumah si timbangan apa masa kita pergi ke sana mencari hiburan di malam minggu ini. Aduh, marilah marilah kita pergi ke sana. Aduh, tuh bari miyang ah, bari miyang ora weruh ana waktu lah bikar si miyang ah bikar si titah kono sapa bikar siti duduk bakal kita mah golongan anu pengen weruh ayo wadon miyang kaya kosi persis kayak bikar siti setan payu belilah bertimbangan iya anak gue yang sudah buah mau teman kan nih timbangan duduk kelas udel gendang kakak ngujir bocah wadah tuh wadah teman-teman sih alah alah kemana kemana kita pergi ke sana bergembira oi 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 halo aduh asik nah naksir ya nah ala ana uang lo uang ke bapak sana ya ayo kak kita mah kosian watu murag hari jelang raya mabli tegel reang pucah wadah di wadah keroak indah nebira ya pucah kayak kene ini yang jangkut hanya wadah tak kita nerawi belendung eh kok udah lah kapten pucah wadah lah kayak sini-sini modern kan udah magang artinya nggak gue pakai ini mas seksi mau kat pai payu padu payu telu be oh durung lari sih pasang emang payu telu lumayan gosan wong siji kanggo setor listrik wong loro siji maning ora kanggo tuku sega aking oh aduh bebek ya aku
kanggo kreditan terus kredit kita mau ora setor-setor. Tong. Bukane beli 20.000 kaya ngono lho. Kula percaya geng. Sampeyan kan biasa ngerayu panci. Ayo. Bariga kita mangenteni Mas Ali ora tak-tak. Kaya-kaya mending panci. Rupane makosan kita ku cemburu karena erku. Mending panci apa daripada diet iki, Mbah. Ya jajal tetak kuning geng. Bocah wadah daripada nganggur bocah wadah yang kandel temen-temen ya rimbit-rimbit temar penganyang loh takon gue juru nganyang aduh ayo halo lumayan daripada sopi halo eh merinding ya halo ayu ya kita makaya ayu soraya ya dewa, ayo, ayo apa sih? Ayu Soraya ayo, ku nartis Ayu Soraya eh, duduk Ayu Soraya Pak Kasih Rama Ayu Sorasem Sorasem? Emang ah Sorasem meraya kecut-kecut nah, seneng wadon duduk siapa sih? Bedogan setan, siapa sih kuno? Marane kita bledogan. Ya wadon, Kang. Oh, wadon senoko. Iya. Merinding. Merinding gak kita nemu medhi. Iku udah katon. Yakin arane kidol taun. Apa dol tenku? Udah katon. Bocah wadon kok gengsi-gengsi acan pasake meya. Mas, arep nganyang pira? 13. Telulas larangan telulas aku telulas makan waktu ku koran gak langkah papane iya ini di singaran aku cawatan suruh mikir wis gak yuga yuga kita nih wis regret mana di gaun isor bonteng-bonteng kok arti apa kaken mana digusur-gusur akan takon ni saparane kono. Nun. Karena kendal kali wungu. Apa ne sing wungu? Kita mah celanane gak ireng. Sobat dulu. Sobat lagi. Angker kenalan busuk. Ada dur-dur bos. Ayo, pengen ya. Pengen iya ada bubu kaya ayu gage ayu gage ayu gage ngerangsang ya iku tetep bu putih buka iku bu putih aduh anteng-anteng gini disangka lembing sampai petal nah apa mas agar kenalan pengen kenalan iya iya ta apa sini utang rongewu cocolan rongewu bakanya wil cangkut rongewu iya iya karang kendal kali bungu ajar kenal mumpung ketemu emong ablesak loh orang wayu emang blesak rainnya kaya lembitan kelasa bocah wadon ku tempat ini tentu harap kenalannya karo bocah kani kak singkat kenalan apa? baris pengen kenalan kak baris kenalan apa? Nah, biasa ini si rainnya ngeden alah kasihan ya ya, bocah wadon. Rupane mah kulup. Kulup. Iya darah kulup Cina. Kulup. Ai Cina. Dudu wong Jawa kok los kenalan ning. Sa, ya mana gak ah sih? Mambune mambu terong. Rewet temen ya. Kenalan kabeh. Pengen kenalan ayo sing kene dingin sing kidul dingin ah sing kana kidul goblok ndi sing kidul ku ah sis kok sis rengenge ku sing
kok anak iya bakal kidul kok anak Yanti, Yanti ini terengeng aku suruh ke mana ya wis arep ditakoni ah bro tak ah arep kenalan ah arep lagi penting kamu namanya siapa aku arane berot alah arane berot kalau kamu namanya siapa kalau kamu pengen tahu nama saya ai blotong blotong kali maninga karo kiyen ah kalau kamu namanya siapa kalau aku arane bukan kalau kamu namanya siapa kita arane doyok suaranya kayak lembing usah jerewel alah kalau kamu namanya siapa balas balas tata eh beku beku weh mong ah mong sira kok priwe sih mong raine kaya jangkrik era kudu kenalan lah masa ya raine kaya jangkrik kenalan kaya batur ka oh kaya mau iya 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 kaya mau iya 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 ya jadi jadi kok dingin ya kamu namanya siapa aku namanya bro asik kalau kamu namanya siapa aku iya namanya blotong oh kang blotong kamu namanya siapa bokok kita arane blacir suarane glegem kalau kamu namanya siapa kita arane doyok kalau kamu nama siapa oke bapak adunan buah wis kenalan kabe eh durung eh wong wis durung kita kek ngelap papa ngelap apa? Ngelap kaya doh ayo sampein durung durung sira arane siapa? Eh beli anak temen ya eh sira anak tabuan ya hah? Kaya batu ke anak tabuan ya kak oh konon nganggo musik, nganggo musik ayo kalau kamu namanya siapa? Oh arane perut ya kamu namanya siapa kalau aku namanya Broto kalau kamu namanya siapa aku namanya Blacir ya. Kamu namanya siapa aku namanya Doyok ya. Kamu namanya siapa Bajo wis kape. Kabul. Anak apa? Anak apa? Anak polisi pembersihan. Itu rung payu pak. Durung payu kanggo nebus angel. Satu dulu. Ci, lengah kentike langka ini. Eh siapa sih kena kaya jim temenmu? Paingan yang dibawa eh, ake kumbang kumbang konsen unda serawang sriwing eh wong wong sirak sapi ih sampean wong gawa batang ayam masa bayare batang ayam aduh eh sirak orang dia dibawa rasa temen apa sih? Cak gerayangan gak sih sirak kok? Hah? Gak sih gerayangan wis digerayang nanti rambutnya langka
kira-kira apa sih? Oli nyili kana. Silakan siapa? Siapa silakan? Bom bom. Bom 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 bom. Aduh lu. Ondre sae. Lembus sikil gede bom bom. Nyili ning jawab. Apa ana isine? Cangkinganmu ning ning ning. Hah? Bunda Sultan ya. Ko. Apa kok grejek? Grejek apa ini? Grejek kacang. Fotokopi. Eh, fotokopi KTP. Sirane kok arep nandang bang tapi yen. Kita ku jare dhewe lagi kuwen. Lagi putus asa. Putus asa apa? Kita lagi pusing ini. Lagi pusing kita. Oh, ingat diglak-glak-glak lah. Asira. Malor ngidul ngetan ulun lah. Nyata-nyata nek sira barang ora ada duit ya. Ya kayane kalau sesen melu sampean ora liulu li duit. Dadi sirane aku pengen noli duit. Pengen noli duit dadi pengen dadi wadon-wadonan. Arep kompreng ning timbangan. Timbangan. Wis ngalami ketemu karo pemuda kok sembiang wonge ganteng nglirik kita bae kok. Oh, pernah kenalan. Bae iya. Karo bocah pemuda. Pemuda aku barang nglirik bae kana Mas Ali arane. Mas Ali. Iya, Ali. Barang anu kok nglirik bae bae tembang nglirik. Ini ngarep ana tiang listrik ditembrat bae. Lah, saking cantiknya dilengahkan wajah Sira bocah lanang sampai gendong tiang listrik. Iya, Sira ada pernah kenalan aku ini arane siapa? Arane arane siapa? Rastem. Anarti ini beli kelu Rastem ku. Ah iya, Anarti ini Jakarta ini Rastem ku apa? Apaan bakal kurang beras kita mah pengen dihantem. Tau nih ke Sira kenapa belakang bawa rasanya temen apa pikirannya temen apa sih? Kita gak bobo untuk dari bahasanya. Sofisnya maka terama ke guru. Aja dampak kebenak sirang. Ay, jadi sampean ini lagi masalah ngobrol ning mama guru. Eyang Dora. Sang Yang Dora. Gusti Sang Yang Dora. Kibangkat kita tanpa permisilan, tanpa wara-wara. Uno. Seakan-akan si kakak kita ke dosa. Apa kesalahan si kakak kawan rama guru? Ayo, ayo, silahkan triwen. Goblok. Yari raya disewoti. Jadi sampean ini pengarap apa mau maksudnya tujuan? Ya tujuannya si kakak, si kakak ini bakal mulai ada panggonan. Iya. Sedulu ke si kakak ini ketemu kelawan Rama Guru Sayang Dora. Oh, Arnggolati Mama Guru Sayang Dora. Iya. Jari kita mau wis aja buru-buru. Apa sih? Kak, kita kan wong durung weru. Angger betul ora ketemu-ketemu. Jadi sedurunge mangkat mangkenen. Priwen, Bob? Kita mamet mana-mana tolene kita bari sambil nggolati Mama Guru Sayang Dora. Ya ya perbekalan kita ke wis menipu. Wis menipis. Apa maning wis menipis. Nah, kita mana nglacake aja bari kaya kene sandangan. Busana ya jangan ke busana mengkene. Ya iya, kada ketenger tole. Wah, ce wong kesangiyangan ce masiana. Bunda Haja Era kone weruh. Nah, jare wong selame aku ora. Ya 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 ya. Cara tujuane bom priwen sekian. Kita duwe ide carane mengkene. Carane priwen bom? Nglacak ora bareng nggolati Mama Guru Sayang Dora. Kita gawe kesenian. Oh, kelawan cara kang mengkonon. Gawe kesenian. Iya. Kok penawa kita iki ketemu kelawan Rama Guru Sayang Dora supaya aja ketenger. Kesenian apa? Sampai dikilam bikin kita lene di udara ganti maning sampean kedik gak kayak gini. Oh, oh, kita kedudu susu apa kok lo sarung mampu apa kok kok nganggone kesenian. Oh, kesenian organ. Organ emang organ sandiwara blena khusus kesenian apa? Kesenian tradisional. Kesenian apa kok lo? Kesenian bengen cecek jaran lumping duduk. Oh, apa? Sintren. Sintren toilet sintren sehingga di dalam sintren siapa wis bagian kita baik siro masa ketemu widadari deh ke masa kelemah wis ora apa-apa kau gak ketemu karo widadari wah non kurungan yang kamu pilih
Iya anak gawa. Ya wis sampeyan apa? Dolene ning kana ora dadi sintren. Dolene kan enak, bak wong Cirebon kan kesenengane artine kesenian tradisional. Jadi mancing yang betul lurus setiap umah kita ngamen. Nah, bari memantau keberadaan Rama Guru Sang Hyang Dora. Bakal sampean durung bisa dolene diwuruki. Oh, diwuruki nang. Nah, dolene nggawa kurungan, dolene kita mendek dolene diturupi kurungan. Wis ana. Heeh, bisa. Kan duduk, Bom. Ayo. Wis ana. Kurungane kan. Heeh. Oh, coba, Pak. Berot, coba digawa mene. Nah. Pas nongkep. Kurungan gede ya gede tak kita nek selumbung puter. Iya. Duduk di gawe nek kurungane. Pun kudu duduk kurungan jagone bos. Duduk. Nah, tele kita dodok. Dodok kene. Nah, dodok terus go ana ora. Nah. Sok diturupi. Tadi sintren. Oh, kepasangan dia apa? Ih, saya diturupi kurungan. Karo kurungan cek yang diturupi. Nya. Tidak ada yang lembeli kita taruh. Olo, ngepres temeningan. Aduh sok. Apa bom? Ikurungannya ki mampu tembelak. Eh kurungan jagone bos gunung. Aikin ki? Iya kari menang apa? Iki si kila katon. Bener bom. Lamot bom bom dan si sintren mengko bunda haja erang nyawer. Ya. Mamai layu, kang boe, kang ujer pada nyawer. Mas Ali nok er ketika. Karumi meyu di singgwe jamu anu kan. Terus aja ngomong bae menang. Aja rewel. Tadi gini gini makanya nerai. Bener ide nih bom. Bom satu-satunya jalan supaya pikiran kita iki aja sampai genuh jenuh aja sampai kalut. Lagunya apa bom? Lagu sing mangkenen kan sing bener manu ke pudang gulune kuning sing dia dangarang kang bulek untune kuning ada siapa kanan jejak kurungan ketemu maning sampean jentrok jare temen turun sintren goblok bari keturun sintren dengan tembang aku iya turun sintren urung pada budang dalan kun cember turun sintren sintrene widadari ayo tamu kembang yuna yuna kembang Siti Maendra widadari keboronan mancing mari sing gedi wis durung bom kita jauh tahu sebelah. Dongol sintren yun ayuna kembali Siti Maendra widadari temurona mancing mari langsung hormati Mas Ali Kang Haji Sintren terus Mimi Haja Daria pokoknya wong sijak Bunda Haja Era Siti Haja Motor calon tuan rumah yun ayuna kacung edi si ganteng dewek si pagedangan kanggo Mas Ali lanok ere ketik kanggo Mimi Yuni si ganteng kanggo nok alipi si ganteng iya kanggo Bos
bos muda lingga buana bapak sultan tangga bos lingga buana bos muda bayu ente koro sintre sintre tebidana Masani lanoknya si duwe jamu seduhan nampok kembang yun-ayona si kroya kembang Siti Mahendra anggonok melani nok melani kemurona angking maris dede bayang yuk disawani yuk disawani mana disawani Kang Kang Candel, Kang Haji Candel, Kang Tiga turun sintrene, sintrene bidadari, namok kembang yun-ayuna, kembang Siti Mahendra, widadari temurona, mati mari sumati. Sunandi sing wong nyawer kepletak je rupane kana watune aja sira mah kena sikil klenger ora kena kaya klenger sintren kang buwel no dolene wis akeh oli akeh duit ya kang buwel durung bom lamun akeh wong sawer kene pasti akeh wong sawere lamun anu paroannya kang buwel karo sapa ya karo kita lamun oli 100.000 nah kita sing 90 itu kang buwel sing 3.000 ora adil kudu bom nah ikonon awas tolen aku sing adil ya anak tukang suling ci bom ala padang jaluk lagu apa paling bom sepisan maning iya jaluk jare pengen bos muda lingga buana bapak sultan bapak sultan mamai sultan lagu terserah sinden konon iya sing lembang wong lanang tau wadon ya wong lanang wong lanang wah wong lanang masih rabayok bayok kin sekalian ya kanggo ngormati wong kuntur sudah aduh akeh semut ngaling-ngaling anak-anak jarene semut kenang apa sih lagu bayang boyong wae daripada mati kenang semut geni sira masih stres gerumpul-gerumpul bae menang-menang
hari widadari memberi kerasa dicocok juga bom. Oh kono ya iya repon pada berentul lalu beli ya wis ini sekalian geng ada titipan omong sing perlu dibaca saking pain berat lingga buana saking mimi yudi minangka sedulure papai sultan sing duwe cekuk jaluk lagune mah apa bae hormati kanggo mamaku anom mamaku mundur mamaku udin lan uga kangge masyarakat mundur sedanten mawon yuk hormati wong sing ana ning Taiwan sing lagi nyelang YouTube ya kabeh bae yuk ya, hormati. Bomba, lagu ni puyuh Jawa, lagu panggungnya, Bunda Reni, Ogo Mama Erika, Bos Bunda Lingga Buana, Mama Sulina, Ogo Sepuyuh, Ogo Sepuyuh, Sianya di Hongkong. Bos Bunda Lingga Buana, Pape Sultan, Bunda Sultan, Sindek Taiwan, iya, Anggun Nekros, Mas Ali, Mame Anis, Bos SR, Mama Yoga, Anggun Nekros, Sindek Putri, Toba, Toh Melan, Bunda Lingga Buana, Anggun Doyok, Anggun Nok Melani, Singeretan, pengen nonton pengen gelap
dereni nong kari kanggo e bocah bade rasa baro sipati dirubah sipati isang juga bibi diko bibi aro salut tuan rumah jangan sirangis aro kangka cita tele bibi haja dahia libatkan dekrina kanggo eh bibi Erika sudah budak binok ros Aku bunder ini dari sifat ucapan kurang sabar sendiri kasih sayang kita dibuat kaya pegel kang buwel pegel ada tebak kamu berjuang sama bambam kalau dikasih rakyat tadi beli sadar si Frenky orang tadi orang ketemu karo widadari ketemunya karo siapa ketemu ya karo uwanku mana suara yang sama itu Pari gremo menti gremo bocahku lu sopan kor sopan kudu anak adine koman dan di meneng bae ngadeg bae kalesat bocahku ya dalam sadar apa bagus kula sadar pasukan sirah kurang siji kurang siji kurang siji siji loro telu papat lima enam suara apa sih gini oh. Ya dewa jagat petang. Lah. Gremeng. Suarane benak temen sira. Kin bocah wadone sapa? Paingan kelaleting segala gal. Dadi dipikir-pikir mah ngurusi wong wadon bae. Selingkuh. Wadone sapa? Selingkuhane sapa? Ora sele sapa? Rangsel enggak apa? Jembolane sapa? Ya capek tak ana dewe ka. Enak kita, Bang. Bocah wadon, mrene. Mrene kita. Iya. Kayak susu kok bocah. Allah. Titik. Sampai gila. Masa ketengeran ning anak bae dhewe. Iya, gremone. Siap bocah. Oh, bocah puntang. Wong sing puntang. Iya. Sapa sing gawa sira? Mas Buwel. Oh. Buwel. Lagi apa sih kok nek dubang kita nek aku? Gendane goblok. Berarti sira gendakane ning Buwel. Gendakan kok senora dijajan-jajani terus ora timpan-pani. Iya ndek bebek sira nek ben timpani kumane. Buwel. Dalam. Dadi wong lanang kudu duwe rasa tanggung jawab. Tanggung jawab. Bakat gawa-gawa wong. Sifat manusia diurusi nang. Dimpani, dijajani. Mempani siapa kulane aku? Arek gendakanmu. Iya Gusti, are anu kujarene aku dijamin sewulan yang kok bahkan jamin nganggo ceker 5. Ceker bebek. Anu kono Gusti. Apa golak gua apa? Ajang wirang-wirang nang kita. Kuwunku kendakan. Bocah wadonku anu kono. Bocah wadonku demenane sampean. Wis cari ngaku bae kan. Ngaku terus terang.
Lek lek mana gledek campur-campur aja. Cek, carane ngomong majongko jurabine kita tak pegar. Aduh, kita masih nemong kita mah pariwayuan majare dituruti, ora dipekat-pekat. Buar! Dalam. Cak petakan to. Wong sing duwe perasaan. Aja sok nyiksa. Berarti sia nyiksa wong wadon. Mun mah pengene pelem are ana paribasane kok sendiang godong pelem godong keserut lamun kita gelem langsung digasrut. Wo kok sing tetep temen ngomong kasrut teh. Eh wani cara sampean ku Gusti matane ku liwar. Liwar-liwar apane? Liwar apa? Ya delengan raine ku. Ya raine kita mah kaya ayu soraya. Kita iku rada mikir. Rada mikir apa? Gusti ayo. Lilipan apa? Ada lok-lok nang asutan. Nang asutan apa? Ada lok-lok percaya ning omongane pihak ketiga sing ora bertanggung jawab. Waspada kakan coba. Masa wong wadon lek rambut. Ari ayu sih, arane sapa ya ayu? Rabine Kang Buwel. Apa? Ya ayu. Rabine Buwel. Iya. Bapak kita dudu rabine Buwel, dudu gendake Buwel. Adine anake jemberan. Bang wong wadon kok dapat bebas. Meneng. Apa sih? Ditarik. Eh, kita narik tangan goblok. Ya kerasa ora. Eh, nyong narik tangan jo semene. Oh. Terang gawe lantaran tapi ngoplok terang-terangan beli terangan bombo macang adu ya ayu diubah sementara aduran peling-peling peling Pak karo ibu buka kacamatane dibuka gawe masalah baik aduh kiwir-kiwir ini dibuka, kiwir-kiwir ini dibuka, bando sampe cungure bongo yang kita kita bom-bom Gusti Ratu jadi wani coba-coba apa sih mempermainkan Dewi Anggi ora mau pengen baru ceritane Gusti Ratu jare dia mah jarak angbul kan gak arep nggolati artine mama guru sang dora barangan niku arep kesenian ngadegaken je konon kita sing dadi sintren. Dadi mau ku lagi sintren. Sintrenan Kang Bule sing ngemis. Ngadegaken kesenian. Iya jare Kang Bule. Tujuannya apa baring golati je nganu apa marama guru sang yang dora bohong iya bohong bahwa wong bohong kali ini dosa air yang diumbangi bucak pribadi si kuno ya bohong iya cek sirak pribadi diwarai ku kita disalahkan ku. Oh, pucuk bawa rasa retri kita sih kenang apa kita sing dia si Woti ya si resi ngomong kok si resi di Woti ya gara-gara sampean wah keranjingan pucuk wiskah ini duwite duwite saberane mesti gede ikan ikana dirawati aja watir dirawati bong dirawati bukan tilang mengkonon Gusti Ratu pura-pura sok perhatian karo guru padahal boro-boro perhatian malah seneng malah bahagia ditinggal sang guru mono otake di jalan ngendi menang gitar laporan nos kaya wong gugur sira iya kaji gajel kadang ina ngomong apa pasti ngomong apa kaya kaji gugur ka sepisan maning ngomong apa wakaji cikukur ngomong apa? Orang kok ngomong apa? Kenapa turun? Eh si sini kepedek ucok ku mendengar laporan nokayu leksa deduga sewu bendu asrapati
hari sampai delukan usapa. Sopan, sopan, sopan Gusti Ratu. Laporan. Yang laporan-laporan delenge ning Gusti Ratu, masan delenge panggung. Gusti Ratu marem-marem. Sing aran sembah sujud iki kudu sopan santun, goblok. Ya. Mangga, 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 mangga. Aduh, aduh. Aduh. Ya aku pegu ngon. Ayo, kuat. Aja, barang macam mana, teman-temanan ya. Wan ini karobala dia. Macam macam karobala. Ayo, ayo, ayo. Tinggali. Lumayan. Bom, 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 kita nak hilang, bom. Bom, kita nak hilang, bom. Diambung temenan. Hilang, bom. Pritengen gak? Kita nak orang sadar, bom. Idi nyerocop. Sirah katanya Sahrini, bom. Sahrini? Iya. Iya, tak? Maju puntur kena, bom. Gimana? Gimana? Mbak Basirah itu akan hilangnya baik. Kenek. At laporan apa? Bagian laporan. Mancing cangkem kumise. Masih kurang beli. Los, bakal masih kurang. Alat teman bocowatut. No kayu. Sampai jenengan iki sampun nyalahkan kula. Sebenarnya kula iki rasa prihatin. Sewisik pangkate Rama Guru tanpa permisi dan tanpa wara-wara. Seakan-akan kula iki sebagai bawahan rasa kelangan. Loh, kenapa nek kaya kita kata-kata sewot? Dadine kita raine dipasang ning ngadepan ning bul. Gawa nafsu. Nafsu. Gawa nafsu. Batine Dewi yang gigi lagi ter lantaran apa? Lantaran sing dadi sedulur tua kakang sang yang dora saat saiki langkaning perguruan. Bener. Karena apa? Karena saat saiki duduk wujude kakang sang yang dora. Apa wujude? Tombak. Tombak wujud gara-gara bertindak anak ning pesantren. Pesantren Lui Munding. Dados Gusti Rama Guru iki saniki sampun dados tombak. Wis dadi tombak gara-gara bertarung lawan pemimpin pesantren kang disebut Batu Nunggul. Mulane kita iki lagi nafsu bul, lagi dugal delok mesirah ya bae padanan pada sesenengan nafsu beli dan mesirah. Dados tau judaken Rama Guru sayang dora dadi pusat iki Kiai Batu Nunggul. Paci. Apa? Kiai. Para tersangka seliramu. Aku murid desa yang guna Madura. Oh, terima kasih kejadian yang menimpa lawan Rama Guru. Paci. Bisa apa sampeanku? Kiai. Di wonge. Langka. Waduh. Wah, Bang Lima Edan. Sapa-sapa kedugal, ngancam. Sapa-sapa ke nafsu. Oh, maksudnya sampean ke sumbar-sumbar konon. Kita ngancam kawan Kiai. Mangga. Kien sing diarani kembang kates ing panangger. Kutas gates di kabrak. Sampean orang dari blenak. Orang dari blenak. Sembrono temen ngomong. Sembarangan temen ngomong. Dipati-pati kita gawa nafsu. Ya saking brenak. Mulanya kita tekan yang ngadepan bul blotong separaran cakabe. Hari sebenernya pengen ngajak bebarengan nemoni Kiai Batu Nunggul. Kita balas dendam atas langkane kakang sang yang dor. Datus panjenengan uga pikirannya sami kelawan gula. Oh ya pamanin kita sih gak bisa dulur nomi. Apunten kayu. Memang sing aran darah daging merupakan rasa tanggung jawab. Tapi ingat, sampean iki sifate wong wadon. Lamun secara kasar peperangan orang gunakake cara kasar. Kira-kira priwe banyu bening kena iwake? Bener. Kanggone taktik lan politik. Kelawan cara taktik lan politik paribasane kricinge duit kecopok kang iwa rundung ening duit gelung sepira wong lanangku bisa kandel bakal delek gelung kang gede
bokong kang gede pasti bakal lumpuh. Oh, maksud dan tujuan ning buwe ya. Kita teka ning pesantren Wiwunding. Ganti sasaran sengaja Dewi yang tidak ada kata pelurin. Ada kata pelurin kan? Gampang, masalah gampang. Tapi kita jaluk batur siji. Oh, jaluk batur, siapa di antaranya? Gulanguis, beli. Bature kita sing bakal tergawa nyamar tekaning pesantren Lewi Munding. Pinten Gusti Ayu cakan sing blesa. Bom. Ya. Bom. Sebab pakaiane wis nganggo pakaian wadon. Oh iya bom. Pura-purane dadi wadon. Supaya aja dicurigai. Supaya aja dicurigani. Nah, bila mana wis terjadi nemoni sasaran kok sirak bagian. Nah, kula sing bentuk pasukan Pancarawut. Pancarawut. Pancalima rawut cek ketemune, ketemu karo santri wadon diperkosa. Terus pesantren ring Lewi Munding dibakar digawe porak-poranda. Nah, supaya muncul Kiai Batu Nunggul. Iya. Cuma nak kena nak kayu ya. Sedurung kena kayu di membok tekakan di hadapan paman. Paman ini durung percaya 100%. Ya di bawah tekakan dingin baru paman percaya. Lawan gerak lakain nak kayu. Bukti kena lawan cara. Ya dicoba. Ya dicoba nak kayu. Cara rayu wong lanang. Cara rayu wong lanang. Sing gampang mau ujir. Dirayu. Nah. Kayu. Hitung-hitung bari belajaran. Gusti Ayu mengko dibaturi pompom, kula nunggu ning perapatan kuntur mengko makate bareng ning anoe ning Lewi Munding. Iya. Pom, selamat tinggal. Selamat berjuang. Semoga berhasil Gusti Ayu. Kita ora melu sampean.